Suarane kucing iso. Saged to. Ya ngingu kok pokoke hewan kucing cilik. Kucing cilik jagongan karo wedhus cilik. Oh iso jagongan iso. Babone kucing Muridmu iso joget ya sing mulang kowe. Heeh kali. Ya iya. Iso joget kan sing marahi percil ta. Ya aku kabeh to, Bos. Iso nyanyi sing marahi sapa? Ya aku to. Iso nyuwara kewan kuwi sing marahi sapa? Ya aku. Berarti kowe iso. luweh iso. Jajal. Oke. Aku gekno swara pitik keselak. Pitik keselak. Lah ya nggonku ngene iki stroke akhire. Asa meneng le tak bagus. Wedok menang. Aku agek terus nyawa. Ya ampun, bocah kok ayu men ya. Muga-muga ngudoroso ning atine. Pasti nyedek gayane. Badhe teng pundi, Mbak? Lah, ngalih. Pertama wong wedok mesti ngalih. Akhirnya kudune dadi wong lanang kuwi kudu maju. Aja nganti koyo ngene iki ngalih. Wong ngono, telaten. Mergo wanita iki jinak-jinak mercon. Merpati. Cedekine. Nduk, Adik, dari mana? Rumahnya mana? Maju nah. Iki terus ngene, Bos. Engko lek ping 4 maju tonyo raine. Lho kok nesui nyapa to? Pakai nyanyi. Iya. Saiki sosok pakai nyanyi nadane. Nadane Gus. Gus, sebentar Gus. Gus. Engko lek ora ngajeni sing iku. Gus. Niki putrane sinten to? Lah ora. Nggih. Menika kok Gus putrane? Agus. Oh, Gus. Ora tak kira putrane Mbah Yai sapa? Agus. Oke, nadane coba. Naik Gus, naik. Itu apa? A coba A. Oke, agak maju. Oh, yang ngerti-ngerti om ada. Oh, Saiba. Wedok nyok itu. Ya ketek. Mosok Mas. Lho, Pak Budeng. Munyok ketek, Pak. Aku wong delok lho ya. Ora iso. Budeng-budeng aku kuwi dudu budeng. Lah kene wis dandan. Aku kuwi King Kong. Bruk. Oh, Saiba. Oh, Saiba. Oh, Saiba. Biasa ae. Oke ngimbangi to. Dua, keempat. Oh sayangku. Tresno kowe muga-muga wae kendang dirapene kowe yo tak sayang aja sampe ilang tapi opo mungkin lanang rapi lanang ora mungkin Perasaan iki malah luweh teko tahun 2000 lho, Pak. Gandrungane nyanyi-nyanyi kok film Indosiar zaman biyen ya. Lho, berarti iso awakmu lha nyanyi film Indosiar. Gregelmu apik lho ki mau. Apik lho ki. Nggih sing ngerti gregel, sing gak ngerti kaya anakan wedhus. Lah kok sanan wedhus berarti. Lah apa iso nerakne suarane wedhus? Iki
Dongkol bersemifam. Bersemifam nggon wedhus lho. Kuwi dombane akeh lho, wedhuse akeh. Lah wedhus sampe anu piye? Jane aku karo Pak Dongkol kuwi wis koncoan suwi. Babakan perwedusan kene luwih hafal. Nyapa awakmu aku. Nggih. Lah kok anak-anak wedhus piye? Anak wedhus. Anak wedhus. Mesti mlakune karo. Oh iya iya. Kuwi nyapa? Kok keter-ketere nyapa? Awak nembe lahir. Bisa nembe lahir. Oh iya. Terus Terus lah babon mesakne sing anake no munine piye? Ngono kuwi. Sing lanang teko ngejak. Nah sing lanang suarane khas Mas. Wedhus lanang kuwi suarane khusus. Piye, Pak? Ketoke karo wedhuse Pak apik kowe lho. Iya ketoke. Ya kok sapa Mas ngene lho Pak. Suara wedhus lanang niku jenenge Wedhus nyapa? Hah? Wedhus nyapa? Wedhus lanang golek sing wedok. Nah jenengan pengen ngerti nggo narik perwedusan. Dadi latihane ngene. Karo lambene diobah-obahne, dipuluk. Piye? Lambe dhuwur dipuluk, karo muni terus diobah-obahne. Piye? Iso lho kecil. Apa Bakat lho kowe. Bakatmu jan. Pak, monggo Pak. 2.500 ae, Pak. Bakatmu luar biasa. Jajal sampean. Apa? Lambe dhuwur dipuluk. Muni yo. Muni iki. Ora muni apa ejek-ejek. Bo, muni Terus. Bo. Ini diubah no. Kene tak. Malah apa iki? Bakat lho dadi lanangan wedhus. Bakat to. Ora apa-apa. Wedhus kuwi padha karo mata pencarian. Aku iso ngingu wedhus ki luwih becik ngingu wedhus timbangane ora ngingu apa-apa. Semuanya berguna. Dadi bersyukur nyatane. Aku gak gelem ngrungokne awak ngomong. Lah nyapa lho kok iso gak gelem ngrungokne? Iki pitutur apik. Pitutur apik lho. Lah tutur apa tutur? Ngingu wedhus kuwi apik timbangane ra ngingu apa-apa. Ya iya. Lho lah iya. Wis mah Bener ora? Lah kuwi bener lho, Pak. Ya bener kok ngengkel to. Ngingu wedhus kuwi apik timbang ora ngingu apa-apa. Kuwi bener. Walah padha gendenge kowe iki sih. Mantap lho, upamane ngingu kucing. Ngingu kucing. Kowe suarane kucing iso. Saged no. Ya ngingu kok pokoke hewan. Kucing cilik. Kucing cilik jagongan karo wedhus cilik. Jagongan iso. Babone kucing teko. Kuwi nyeluk anake. Sing lanang teko. Kuwi apa kuwi? Kok iso sak kewan-kewan iku kabeh iso ya. Ilmu perhewanan, Mas. Pawang. Jarang. Pawang. Apa suara jaran? Pitik angel pitik. Pitik cilik. Heeh. Babon. Babon yo delok-delok babone sing lanang tanggung jawab ora? Lah tanggung jawab. Tanggung jawab. Nek jagone tanggung jawab. Lah babone gak tanggung jawab. Agak. Apa enak lambemu ngawur, cangkemmu ngawur wi. Lho, babon ilmu perhewanan apa? Apa enak riset diengkolmu. Aku wis riset dengan perhewanan semuanya. Pitik kok yo ngerti ogok-ogok tok lho. Lah mergo sing lanang ra tanggung jawab. Terus Apa? Kirek Berarti cilik. Babon. Sing lanang. Kuwi kaya film Tom and Jerry, Mas. Piye? Sekali jegok medeni. Kuwi sing asu gede kae to. Ning kurungan kae. kalau meletik kan. Masalah dagangane ucul kabeh. Tahu pengen bandar dadue pernah bandar. Ngomong yo kene iki perhewanan apa sekali jegok medeni. Lho kae kocar kacir ya ta. Kirek lanang omong-omongan karo pitik. Wes iki angel lagi. Takok ku angel iki. Ya, wedhus omong-omongan karo jaran. Mari ngono kirike teko, kucinge kecepit. Ayo jal. Ayo. Iso ayo jajal. Go. Omongan karo jaran. Terus mari ngono. Oh, piye wedhus kucinge nyapa? Kecepit. Kucinge tak percil. Kecepit. Oh, ya iso ya. Iki kan muridmu to, Jan. Iki muridmu iso joget ya sing mulang kowe. Heeh, kali.
Ya iya. Iso joget kan sing marahi percil ta. Ya aku kabeh to, Bos. Iso nyanyi sing marahi sapa? Ya aku to. Iso nyuwara kewan ku sing marahi sapa? Ya aku. Berarti kowe iso. Luweh iso. Jajal. Oke. Aku gekno swara pitik keselak. Pitik keselak. Pitik wayah keselak ngono lho. Pitik keselak karet ngono lho. Pitik nyucuk karet keselak. Kuwi gak muni lho. Jemeng ngene tok. Oh apal, Coba persis to. apal. Anatomi perpitikan apal deh. Kowe jan Gak iso. kowe bengi iki nyambut gawe jan tenan. Gobios lho, gobios. Panas iki lho, Bro. Iya ngampuni Baca sampean. suara pitik kluruk, pitik kluruk. Kluruk. Pitikku akeh kakean karaoke. Kok apik nguripe? Ya bukan. Sampe gurune kudune luwih apik. Kesedot gobloke kesedot. Jalan. Gurune. Gurune. Apa suaranya apa? Teplok. Oh, jaran bagian teplok. Oh iya. Yo sikile kan suaranya teplok. Oh, ya kuwi nek ning aspalan. Ha nek mlakune ning ndut piye? Lho, poh. Ora Ngawur. Iki kita ajaran enggak takoki enggak ilmiah takoki. kita ajaran Kediri kok. aku. Aku tak sinden. Iki mau ana pundutan saka sinden sapa? Sembarang aku manut. Lho, Dok. Iki wonten pundutan